Niku padha kali niku lho nggih. Apa jenenge pas akikoan. Wedhus dibelek kanggo akikoan terus mergo nek wong becek. Lah niki boleh enggak digawe wong becek kengon wong becek. Niku yo. Permasalahan kalau wong becek niku pancen ikhlas ora krana golek. Balen ora kerang nopo ya enggak masalah kene padha ikhlas iki wingi ngekehi kan kayak ini. Nah, tapi kalau iku golek niku berarti ono ijolan niku ya. Ya padha ora oleh ya mung ijolan kok mlehane. Ah, niki ya tidak hanya niku tok ora kur. Becak tok panjenengan diundang tahlil. Tekone gelemone karena golek berkat iki ora. Ah, apa niku oleh ganjaran ya berkat niku. Engko ganjaran sing tuk sing ngundang ya oleh ganjaran tahlil. Dan sebaliknya kaya berkat iku lah imbalane tahlil ya. Ah, gur oleh kanjaran aku ora oleh ganjaran sedekah, gur oleh ganjaran tahlil padha kali nyewa untuk maca Quran, nyewa untuk khataman Quran ngoten lho ya. Tapi lah ikhlas kabeh oleh kabeh ngoten lho. Ari ngoten niku niku lho niki sing urusane bainana wa bainal taala niku urusane tenati teng mriki. Enten sing dawuh daging kurban iku janganakan dimasak untuk panitia didol niku mawon angsal. Sopo sing muni kaya ngoten niku? Pak Suri. Oh, ada. Dene Pak Suri. Ya monggo lek iki kan ngoten bidhasane napa. Pengeman ba abil udhiyati fala udhiyatalah ngoten dani. Kayaknya udah riak ini kan nenek-nenek pengajian man ba'ah fil udah riak tiba lah udah riak lah gak ada udah riak. Wal azhar